kemah linglung juning protrapku ngungak lelakon kang kawuri tuk rikul semono Kanjeng Rama Dipati maloyo bumi wis surut ing kasedan jati kumplang ing kadipaten satemah ndadekake ringking para kawula lamuntuh ora enggal antuk suwi yen aku dumeneng adipati teges aku nyalahi marang kodrat mergo durung ana sewu dina suruting swargi Rama bingung ya ngene iki terus kepiye aku kudu kepiye kula ingkang sowan den Mas kula abdi panjenengan Kerti Windu ngene Kerti Windu nggih sampun kemarin Sowan ngabiyantara. Menapa? Kula menika kuatos. Rumaos kula panjenengan menika kok kados goreh ing penggalih nglangut tanpa pagut. Lah kula menungka abdi panjenengan lak lajeng kuatos menapa ingkang dipun penggalihaken lak ngaten to. Yen kaya mangkene iki ora kaya gureh pancen gureh kandhane. Lah nggih. Kowe ngerti to? Hingga dipaten Jepara kene. Wektu dina iki kumplak. Durung wae Kanjeng Rama Adipati mloya bumi nggih surut kasedan jati. Kowe ngerti? Para kawula ing Jepara kaya ngopo? Saben dinane mergo padha urip sing ora kepenak mergo kaya dene sapu ora enek suwe kaya dene kutuk ora enek babone Lah ngaten mawon kok dados penggalian ngantos goreh kados pundi Kok ora bingung ora goreh iki kepiye? Kasunyataning kaya ngene kok kepiye to kowe iki, Paman? Ah menika bab gampil, menggaing kula abdi panjenengan menika gampil. Gampang nggih. Monggo kula aturi lenggah kula tak munjuk atur. Aten. Coba bi. Putranipun ingkang Rama ingkang mijil pambajeng menika sinten? Rak panjenengan ta? Apa jenengan to? Yudhaningrat Ningsun. Raden Yudhaningrat. Menika dados pangeran pati. Kaya ngono kok tetep iku ngopo to? Lah nggih. Lah mintiring keprabon kadipaten menika lah nggih manjapipun dateng panjenengan to, Ndara. Lah ngaten kok dadak kure panjenengan lah langkung gampil menawi badhe madeg dados adipati rak ngaten to ngentosi panguasipun ingkang Rama. Lan. Kados pundi? Iki wong tuwa lho. Kudune genep hitunganmu. Suruting Kanjeng Rama kuwi durung enek 1000 dina. Lamun to aku kuwi
kidul lungguh dampar kencana kursi gading ana ing kadipaten Jepara teges aku gege mongso. Terus piye para kawula endah kaya ngopo lah? Lah nika. Menika kula nika menawi dados tiyang sepuh nggih saged ta paring paprayogi. Menika kula mboten ngajak-ajaki. Mboten ngajak-ajaki. Ning men panjenengan mboten enggal jumeneng dadi adipati, jur kawula mengke busah basah mangke sing kapitunan sinten. Dadi ora kudu ngenteni 1000 dina ya. Mboten. Menapa malih putranipun ingkang rama lan. Amengke nek ngantos ngucik. Wong bapak wis mati njur ngucik. Ngucik kadipaten lajeng kadipaten diprael-prael napa jenengan lila ngaten lho. Paman. Adas pundi? Kaya bener kabeh. Sing tak aturake. Yen mestine ingsun kudu enggal jumeneng adipati ning Jepara ing mengkene. Ingsun dadi darbe panguwasa. Ha iki wong darbe panguwasa niku iso gawe abang ijoning wong liya ngaten lho. Ngaten. Ampun dingah rinie. Reh ning panjenengan nika rak sederekipun mboten ingsun yudane ngrat lan cakrane ngrat. Ah, mriko. Dados panjenengan derek pirsa. Kok durung mesti derek pirsa. Lha mbok sing nyatane iki kadang kukur siji kok. Lo. Niki lho mang takon. Mang nyuwun pun mang takon kalih kula. Ing kengrama. Iya. Ing kengrama Malawa Bumi. Adipati Malawa Bumi menika estunipun dhaup kalih satunggaling wanita ning kanthi sesingitan. Terus? Nah, menika peputra. Peputra? Apa putra? Duwe putra. Ah, gadah putra dipun singetaken. Nah, sapa kuwi? Namine Wicitra. Lah sak menika dipun gula mentah dening Ki Juru Mandara. Lah ningale. Lah nika dadi tugak kemanjo. Wong kuwi ora darbe kadang, ewe kepingin darbe kadang. Saiki saya maneh. Yudhan ingrat, sakaran ingrat, Wicitra. Remen. Yo, mesti wae aku seneng kok kepiye to. Saiki duwe kadang kok aku kepiye to. Remen iku nek tasih lare-alen, sedang menika sampun akhir dewasa. Sampun pancinipun ngucik warisan. Lah kadipaten menika diprael-prael dadi telu jas pundi? Loh. Ah. Ngono. Anek kula sing dadi pepalang nggih kula sirnakaken iki kula. Kula mboten ngajak-ajaki lho niki. Dadi Wicitra dadi pepalang kok iki. Sok ben aku lenggah dampar kecono. Bayani kula mboten ngajak-ajaki lho. Kula mboten ngajak-ajaki wong tuwa ngajak-ajaki elek. Kula niku namung paring paprayogi. Ya wis. Ngaten. Bener kabeh kandhamu. Saiki ing sunta pantun pengarsani Kanjeng Ibu. Sewat sewakan. Ngaten. Enggal ngawontenaken jumenengan mawon. Ngono ya. Nggih. Monggo kula dherekaken. Mrika. Mrika. Oh,
Yoko, miwah poro kawulo, engkang engri kalgan mriko, ngastreni badhe jumenengipun adipati, wontening kadipaten Jeporo, kulo minangka wakiling keluarga, nelakaken panuwun, engkang tanpa upami, engkang kaping kalih, monggo tansah ngunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Kang Maha Agung ingkang sampun paring panggesangan dumateng panjenengan kula sedaya. Kanthi menika inggih rikalenggan menika wonten ing Kadipaten Jeporo wonten jumenengan inggih menika Pangeran Yudaningrat kanthi jejuluk Raden Mas Kanjeng Adipati Yudaningrat. Adil wonten ing Jeporo nganti mayungi dhateng para kawula saindenging Kadipaten Jeporo Kanjeng Ibu nyuwun pangestu. Yo nggir Yudaningrat Ibu pangestoni muga anggonira madeg adipati ana ing Jeporo ngemban babat pusaraning agung iki dadi adipati kang adil wicaksono berbudi bawa leksono lastario anggonira madeg adipati yo nggih ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Sentono layakaning praja para prajurit ing Kadipaten ing Jeporo ing wektu dina iki tak keparangake padha sumewa ing pendopo agung Kadipaten ing Jeporo lan malih dumateng Kanjeng Ibu Joger nyuwun gunging pangaksami wonten ri kalenggan menika kula sampun kepareng panjenengan pangestoni pinangka dados payung agung wonten ing Kadipaten Jeporo Kanjeng Ibu. Lan bali menawi to kula ngemuti dhateng para kawula ing Jeporo saderengipun kula dados adipati bawat kacepeng dening swargi Kanjeng Rama. Kula mangertos menawi wonten ing Jeporo para kawula mboten tentrem manahipun kekirangan sandang, kekirangan pangan. Karena napa-napa peranatan wonten ing Kadipaten Jeporo menika namung miyah miyur. Ingkang gadahi lepat ten inggal kapidono menawi to para kawula ingkang kasansayan boten inggal kabantu nanging benten wonten ing rikalanggan menika kula ingkang dados adipati kersamu piye nggih menawi to dikala semana Kanjeng Rama Suwargi menika ngecakaken peranatan gitik sodo sak menika boten wonten ing pendhapi agung dipun sakseni dening para sentana lan kawula
ing mangkripun kula badhe ngecakaken gitik pelung. Rasaning penggalih sun Dimas Cakraningrat saiki wis rawuh. Nggih. Nanging ngene, gene ora ndat sak lagumu sowan ana ing pendhopo agung Jeporo Dimas. Nggih. Saderengipun matur lepat nyuwun sing pangampunten dalem, Kang Mas Yudaningrat. Lan kalilano kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten ngasanipun Kanjeng Ibu saha Kang Mas Dipati Yudaningrat. Saking katebian kula sampun mirengaken surak ambata rubuh ombyaking para kawula ing sami ngegungaken lan ngundangaken bilih penyandang dalem Kang Mas Dipati Yudaningrat sampun jumeneng sulih sarira anggetosi jumenengipun Kanjeng Rama Suwargi nggih Kanjeng Rama Dipati Malayabumi. Pancen bener. Kula nderek mangayuh bagya awit jumeneng dalem Kakang Mas. Lan menawi randhat anggen kula sowan niku mboten nama kula menika mboten bekti dhateng panjenengan dalem. Sarehning sedane ingkang kula tampi menika nelakaken bilih jumenengan menika ing wanci ing badhe tumapak kok malah dumadakan sampun jumeneng ing wanci menika Kakang. Panjenengan ngene ya? Nggih. Pun Kakang kuwi menggalihake babakan panggesanganipun kamu lho. Lamun to ing mengkene ing Jeporo kene ora enggal ono adipati bebasane kaya kutuk ilang babone. Gising ngene. Yen to suwe-suwe lan kesuwen anggone kumplang ono ing kursi gading endah kaya ngapa mengko panguripaning para kawula ra ngono to. Inggih. Ra yo inggih. Ngaten nggih paman nggih. Inggih. Mekaten Kanjeng. Paman Maudara. Ngaten Kang Mas Dipati. Kula menika mboten cuwa babar pisan kepara malah mangayu bagyo lan remen bilih dinten menika Kang Mas Yudaningrat sampun jumeneng adipati wonten ing Kadipaten Jeporo. Malah tiwas kleresan sisan damel kula badhe muncul atur wonten ing ngeso dalem Kang Mas. Kowe arep matur apa Yai? Matur apa? Awit rikala semanten mestuti dhawuh pangandikanipun Suwargi Kanjeng Rama Adipati Malayabumi. Yeah. Sasampuna Kang Mas Dipati Yudaningrat jumeneng wonten Jeporo, lajeng kula ugi kalilan nyuwun wewengkon ingkang nami Menoreh. Lan kula ugi wenang jumeneng Dipati wonten ing tlatah Menoreh menika. Mesthi wae, Yai. Ing mengkene pun Kakang kuwi lilani lamun tok kowe bakal jumeneng adipati ana ing Menoreh. Nggih. Angge ngene. Pun Kakang kira tresno banget marang sliramu. Nggih. Mergo sliramu kadang karo pun Kakang. Ning yuswamu Yai. Kuwi bebasane durung patut lamun tok kowe bakal jumeneng adipati ana ing Menoreh. Mergo apa? Ora gampang kok dadi adipati kok. Ngereh jroning kadipaten, ngereh para kawula. Mbagyakake para kawula, mulyakake para kawula. Lah ngene ya. Nggih. Sadurunge jeneng sira kuwi ing mengkene bakar dadi adipati, luwih dhisik jeneng sira ngudi ngelmu, nyecep ngelmu, syukur bagi ana tata praja sataning kaprajan kowe kudu ngudi kekulang kuwi. Yen wis akhir diwasa ing mengkene tak keparengake seliramu dadi adipati ing Menoreh ngaten Kanjeng Ibu. Yo pancen bener. Lah bener. Ananging kosek yo dadi. Keparang Ibu yo ngemutake karo panjenengan yo.
Ribut, ribut. Ngendikane panjenengan mau kabeh bener. Nanging ora ana alane apa kang dadi panyuwune Kang Rayu iki ya wis dituruti wae wong. Loh, metu semono lak. Yudane Rat ya emot to karo welinge ramamu menawa Yudane Rat kuwi mengko ana ing Jepara banjur menoreh kuwi dadi bagiane sakrane Rat. Kuwi siji sing perlu mbok eling-eling. Leres. Dadi nggih. Aja ganti ana dardah ing antaraning sedulur. Kula mboten lali kok niku kok kula menika eling. Duk niku semanten Kanjeng Rama sampun paring sabdo. Jepara kowe Yudaning Rat. Menurut kowe cakraning Rat. Ngaten mboten supe nanging kula menika tasih ngeman. Umuripun tasih timur. Dereng patut, dereng terp, menawi to yayi cakraning Rat menika dados adipati lak ngono. Amlika rak ngedah ngangsu karuh rumiyin. Lajeng nampi pemagangane enggal ingkang dados kangge prajurit. Menapa melih panjenengan menika lak nembe enggal dados adipati lah kok arep kembali mbok yo wonten wekdal mangke. Ngono ya nggih. Nggih. Matur nuwun sanget awit saking dawuh tembalanipun Kang Mas Dipati Yudaningrat. Ananging ingkang rayi pun cakraning Rat niku mboten nawa banding nggih mangsa menika mboten. Nanging wanti-wanti mawantu-wantu welingipun swargi Kanjeng Rama samangsa-mangsa Yudaning Rat wis nyekel bawatane ing Jepara cakraning Rat ora suwe meneh kudu inggal jumeneng mesake para kawula. Lajeng ngaten Kang Mas. Nggih. Awit welingipun tiyang sepuh menika ngemu halap. Menawi kula mboten ngestakaken dawuh, kula kuwatos menawi mangke wonten menapa menapanipun ingkang nanggel mboten sanes kajawi panjenengan. Mulang kowe. Tak aturi sareh, Gir, Yudane Rat. Wis tak kandhake ngarep pengdi aku wis kaweco. Ing mengkono iki bakal tak wenehke kowe, nanging ngeman karo kowe, mergo kowe sing timur. Durung pas durung trep. Kok malah kowe malah ngoyo wer kandhamu mulang marang kakang iki piye? Karepmu. Nggih. Nyuwun pangapunten Kang Mas Dipati. Babar pisan mboten wonten ceceking manah kula kepengin dardah Kang Sarta mancai menapa dawuh dalem. Kula menika namung sadermi. Sadermi mestuti dawuhipun Kanjeng Rama Malaya Bumi Suwarti. Menawi menan dalem boten pitados menawi cakraning Rat sampun akhir diwasa. Nyatanipun anggenipun nyicep kawruh wonten kadipaten menika Yudaning Rat kaliyan cakraning Rat meh sareng. Pramila saking menika sampun ngantos marwah kuatos kula ugi sagah menika dados pangayomanipun tiang-tiang wonten ing bongkon menoreh. Jeneng wecek. Yen aku ngrilani kowe kena menjadi adipati. Ya nek pun kakak guru ngelilani, ora bakal kowe dadi adipati. Ngerti? Anut ora? Nuwun sewu Kang Mas. Pi. Menawi bat manut menika gampil. Nanging menawi nang dalem lajeng paring pangandika kados mangkaten ing rayi kapulih manut-manut menika ora kedamai dasar to Kang Mas. Lah kan nyatane iku kejadian cilik kok kepiye? Orang kena kowe dadi adipati. Besok yen aku ngilani. Gelem ora? Manut apa ora kowe? Yeah. Manut? Apa ora? Nuwun sewu. Nuwun sewu Kang Mas. Nggih. Yeah. Kok panjenengan dalem buku anggenipun mestani menawi kula menika tasih alit niku kados pundi? Babakan Yuswa Yudaning Rat kalian cakrane pun nyebut kaltipun boten tebih lho Kang Mas. Pramila mbok iki yo. Panjenengan menika kula aturi sareh. Sampun ngantos dumados dardah antasipun Yudaning Rat kalian cakrane. Kowe ngajak dardah? Lho mboten. Kasunyatane kowe ora manut marang wong tuwa. Ora kena kowe bakal dadi adipati. Manut apa ora? Nggih.
Manut apa nak? Patah ini apa nak? Ibu. Wis sareh lenggah dhisik, lenggah dhisik. Nuwun sewu Kanjeng keparenga panjenengan dalem anyiram tirtaning kesabaran. Nggih. Ingkang sareh, ingkang sabar. Wis tak sabar, sabar kita kadhani. Angeng ngeti bilih Pangeran Cakraning Rat menika inggih kadang panjenengan dalem. Ibu. Yo nggih. Badhe matur mulu. Ati mentolo karo kadang dhewe. Yen meruhi kahanan kaya ngene iki jur ibu, mongko padha-padhaan. Yudaningrat ya putraku, Cakraningrat ya putraku. Angele sepira to nek Kang Slira ki maringke menoreh marang Cakraningrat. Supaya ora dadi daredang nggih. Sampun. Menawi to sampun panjenengan niku nandika kula genti sing kandha. Sampeyan pun ngerti, putra sampeyan Cakraningrat. Teko wae randhat. Nek ora ngerti randhat telat. Kabeh para kawula wis padha sumewa. Bapaken jumenengan menika sayekti. Niku napa dheweke kuwi nganti randhat. Niku mergo napa? Sampeyan Ya Daningrat. Banjur Kang Slira nyalahke aku pon ibu. Yen ana randhate Cakraningrat kuwi, aja mbok nggo pawadan anggon kamare ati manore. Mangkir win. Mesti ngaten sampean. Saben-saben kula ngandani Cakraningrat sampean gugung dateng Cakraningrat. Sakniko ingkang dados adipati wonten ing Jeporo menika Pangeran Yudaningrat. Ingkang darbe panguwasa menika Pangeran Yudaningrat. Pun ibu ngerti. Saiki Kang Slira jumeneng adipati ana Jeporo. Pun ibu ngerti ibu ki mau nunut, Ger. Ora to ngaten. Mang pilih siji antaraning loro. Sampian pilih Cakraningrat menapa pilih kulo? Yen ibu milih Cakraningrat. Sampian wangsulirin. Pilih Cakraningrat apa pilih Yudaningrat? Yen ibu pilih Cakraningrat. Sampian pilih Cakraningrat. Nggih. Minggat! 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 Aku semua nyokong pengen jadi gratis. Lah menikah nami pun Ratu Ingkang Wicaksono. Dados boten mawas sanak kadang lan keluarga. Amenawi perlu. Nah yuk ke projo sing rasa rujuk sing mancai yuk kan lu ngosisa. Arti itu. Sajai sampean lirak-lirik nyemoni karo aku lu. Amboten orang. Sampean sing rumangsa dhewe. Aja kadu ati gedan panompo. Dan pancen duwe kerentek. Ora seneng karo jeng adipati ki ya karepmu kono sing dikuwasa sakniki adipaten kene iki kanggo menungso dapuranmu iki kaya ngene iki kahanan. Lah ngece mangsane sing apik dhe po kowe po. Nyuwun pangapunten Kanjeng Adipati. Kapeksa kula kedah unjuk matur. Bilih kula menika salah satunggaling saka guru ing Kadipaten Jeporo. Lan panjenengan menika salah satu galing panguwaos ing Kadipaten Jeporo. Kok benten
kalian swargi Kanjeng Rama Adipati Malaya Bumi. Lho, kowe malah bedak-bedakke. Kowe menawa sik. Lha kena. Lha wong saiki kawicaksane Kanjeng Adipati sing riyen kuwi ringkeh kok nganggo gitik soto, mrek kawula ki dawani lho Kanjeng Adipati yudaning rasane nganggo gitik penung kuwi. Keh wong wani. Eh, ngerti pitu. Piye? Aku kuwi minangka seksi. Rikala Kanjeng Adipati Malaya Bumi Swargi nelakake kekancingan babakan tlatah menoreh lan Kadipaten Jeporo. Yen kaya ngene iki kahanane. Alok ing para kawula kepiye? Kakang karo adhe ora cukup. Syukur. Anggep mopo kowe mulak marang Adipati? Malah mancai. Eh, mitramu panjenengan kowe wani ngungak. Kowe sak temenggung. Wani marang pangwasaning Kadipaten. Sanadyan to kula menika tumenggung kula kedah disekaken adil wonten ing Kadipaten Jepur. Adil adil apa? Kan kula sampun mboten ten ginane kekeset wonten Kadipaten Jepur. Minggir to. Bola sampean lho malah. Aku lo cengkuyung sampean. Bagus. Hanya wong kula mang jaluk men monggo kok. Ingkang sabar. Simpen singkang nyengkuyung dateng Yudaningrat lan sinten ingkang boten nyengkuyung kalian Yudaningrat. Kantun panjenengan Paman Madara. Dan sepinten. Nuwun sewu. Kaparno kula matur wonten ngarsa panjenengan dalem Kanjeng Dipati Yudaning Ratu ing Jepara. Nggih. Menawi kula menika estunipun lair batos dados tambak tangguling kewuh ing Kadipaten Jepara, kula ugi dados saka guru kangge jejegaken pura ing Kadipaten. Kowe condong marang ingsun. Inggih. Mekaten Kanjeng Dipati. Pan. Eleh. Dombral. Hei. Siapa kuwi? Ingsun kuwi seneng yen Paman Madara kuwi satuhu tuhu tresno lan tuhu setya marang Kadipaten. Nek kula mboten pitados. Sebab e? Sebab e nek nyengkuyung kalian penjenengan. Aku neng omah ngurung jago wiring kuning. Kusik tau. Kertiwin tuh. Ada sepundi. Uyen ngucap ojo waton. Ucap nangging ucap pokang mawa waton. Kue bisa ngandak aki aku noing padepuan karang jati kuwi ngingu jago kuwi sing wok ner sing di. Padake kula cah cilik napa? Sampeyan rak sekuton kalih Kanjeng Adipati Malawa Bumi. Cukup. Kertiwindu. Kados pundi? Yen ana donyaning pewayangan Kertiwindu kuwi anak Sengkuni sang Maha Julik. Sampun. Padha. Sampun. Nun sewu kan. Motor. Punten dawuh. Punten dalan sewu. Dereng ica saking pangrungon kula. Paman Madara sampun kaweca ing lastinipun. Paman Madara setya tuhu setya marang Kadipaten ing Jepur. Pancenipun mekaten kan. Bagus. Kula badhe neter. Kasetyan panjenengan. Sak menika blak kutang terus terang sampun wonten ingkang dipun tutup-tutupi. Leres. Wonten ing rompokipun Paman Madara.
Padepokan Karangjati. Wonten. Tunggak kemaduh. Wit-witan kados kemladian. Tunggak kemaduh ribe bondo tan kang mawa wiso. Lamun to ing mengkune ora bakal tak brantas, ing mengkune bakal ngubar ana ing bumi ing Jeporo. Nuwun sampeyan bloko sinten ingkang mapan wonten ing dalem sampeyan. Miturut raos kula kadosipun mboten wonten. Ngaten. Mboten wonten. Nggih. Mboten wonten. Namung semah kula lan yoga kula. Nah, niku. Sampeyan gadah putra ingkang nami sinten, paman? Anak kula menika kalih. Ingkang jaler menika nami pun Wicitra. Kalian setunggal, Pak Westri. Niku. Niku. Makasih. Kersanipun Kanjeng kados pun. Kula tak takon sepian ngalih sampun dipun tutup-tutupi. Wicitra mriku putranipun sinten nggih? Putra sampean? Persajan. Meniko titisipun Kanjeng Rama nggih Rama panjenengan ingkang sampun murut ing kasidan jati. Lah badala tenan to. Ngono ora ngaku. Sampeyan ngertos? Wicitra sakmenika tasih timbun. Tegesipun dereng wonten pikiran-pikiran penggalian-penggalian ingkang ing mangkinipun dateng andheking kasangsayan. Luwihipun. Piyambakipun ing mangkinipun gayuh marang pangkat derajat ing mengkule bakal kuwasa ucik kadipaten ing Jeporo menawi to sampun gedhe. Yen nun sewu Kanjeng. Lajeng menapa ingkang dipunanggep tunggak jati kemadoh musuh mungguing cecangklekan Wicitra. Terus lajeng kersa panjenengan kados pundi Kanjeng Yudhanengra? Sampeyan kertos mriku lho. Panjenengan unus saka ligan. Curiga bentuah wonten ing Jeporo. Warangkanipun dereng sae namung kayu cendono. Pingin kula adipati ing Jeporo utusan dhumateng panjenengan kula aturi pados warangka sing jumbuh wonten ing kahanan menika ingkang mepet wonten rempokipun. Oh Kanjeng Sipati. Kanjeng Dipati, kula tanggap sanepan panjenengan dalem. Wilih kula kedah ngesas tunggak jati kemadoh ingkang wujudipun anak kula Wicitra. Pecah nangis raden nampi tindakake menawi sagetipun lirani lironi monggo kula sebelahaken dodho kula kula kemawon ingkang kaprejaya. Tamo thank you.
Lah menika rak pun kaya dianggep anake dhewe si Wicitra niku. Anten bebasan macan le ora bakal kuwowo nguntal gogore dhewe. Lah niku mesti mboten tegel. Siji. Nggih. Wicitra loro kadangku. Nggih. Cakraning rat. Kadang panjenengan cakraning rat menika enggal dipun ndakaken sarananing aris. Kita ngaranggah suwan. Nggih. Eh kita ngaranggah. Rene. Kang Rangga, estunipun wonten wigatos menapa Jeng Adipati. Tungkanen kadangku cakraning rat ripin kon bali ning Jeporo. Lamun ta ing mengkone Kang Rangga. Kadangku yen gelem bali tegese bakal wani karo yutaning paten lho. Terang terwaca dawuh panjenengan keparepa kula nyuwun pamit badhe ngayahi jejibahan Kanjeng Adipati. Pangkat to. Irit prajurit ya sing akeh. Sing ati-ati kidang raga.